Kalau siang ada matahari, sudah malam ganti rembulan, sudah malam ganti rembulan, ganti rembulan. Jauh-jauh datang kemari bukan maksud cari lawan tapi cari persaudaraan, tapi cari persaudaraan. Mimiku Taman Sari sareng Mimiratna minangkane wong kirang sing bayari Mimi Ulis matur kesuwun. Kantun bos 26 sing duwe beras putih, bos 26 minangkane sing duwe beras putih sesampune matur kesuwun bos 26 matur kesuwun. Mama Irfan supir Epi Nada sareng mengedarus postrasi Mimi Darus minangkane postrasi sesambune matur kesuwun sanget senajan ragane panggang nanging batin bebarengan bebarengan kantun kula hormati Mas Udin sareng nok iput keding sing duwe keduneng minangkane ponakane Mama Dalang Haji Rusdi. Mas Udin sareng nok iput sing paling ayu dhewe minangkane sing keduneng ponakane Mama Dalang Haji Rusdi sing paling eman sayang dhewe aja lali salawase. Ayo batur lanuga sedulur mundur mundur mundur. Mas Haji Wadi si duwe gembok 1000 emanan saya Mas Haji Wadi Soten sing duwe gembok 1000 sing Taman Sari sedulur kang paling eman dhewe Mas Haji Wadi sing duwe gembok 1000 sampun cukup adoh ini Kang ninggalaken keraton sing wilayah Mataram nanging lebakian enak mau obrolan dingin Kang ya jelas emang akan kertas suraku pasti ini pegel ora Kang. Toliga punten kula kikang kelawan sampean. Artine rasa pegel melayu-melayu bae Kang. Ya bok menawa sampean ngupai gagasan ta Kang. Kula kinajan rakyat ya wis pengen nglawan Kang.
batur lan uga sedulur. Nggih, dalem. Khususnya mantan-mantan prajurit, ya termasuk isun mantan adipati. Cuman bagian priwe bagi saking kita kiris dadi rakyat. Dumadining peristiwa demi peristiwa sing menimpa maring laku kahuripan manusia. Senajan ragane paanggan nanging batin bebarengan bos tuan nangam menangkan sing duwe beras putih. Sareng Mama Irfan supir Epinada. Mama Irfan minangkane supir nada dewen sareng Mimi Darus bos trasi. Mimi Darus bos trasi. Sapot lale. Dumadining peristiwa sing menimpa maring kita kabeh Bener. dadiaken sawijining pelajaran kanggo menempuh urip selanjutnya. Ya bayangaken ing sampeyan kabeh durung lawas kita urip ning asrama prajurit ning lingkungan keraton, mangan disediai, belanja digaji. Letrong dina saat saiki aja baro jaring basane tempat panggonan. Pengen mangan garep sapa sing upahi. Ku mulane wong urip bakal lagi ning dhuwur aja sok adigum adiguna ngerasa aing panghebatna. Ning kene sedulur. Petis manis beledang banyune kacang bener pisan ucapane bener pisan omongane. Oh. Mimi aja ini man katone manian sayang katon sayang senajan ragane pangkeng ing batin bebarengan Mimi aja ning batin bebarengan sampun lali sana Sadalika lumengsere Gusti Prabu Sepuh saking tahta Mataram lantas tumurun maring sing dadi putrine kaya dene Ratu Impun. Cuman rehning Ratu Impun iki wis duwe laki sing pada akhirnya sing diangkat Nalendra ananing keraton Mataram, yaiku kaya dene Pangeran Sunan Mas. Cuman sing dadi masalah Apa kuno Kang? ya kawruhana marang saliramu kabeh Rai. Artine sawise dadi pemimpin penguasa naning Mataram, tingkah lakune iki ya sewenang-wenang. Bener Kang. Ya mungkin sampean gak weruh. Nggih Kang kula gak paham. Artinya waktu kepemimpinannya kaya dene Gusti Sepuh. Sarema sajiwadi kedin sing duwe gembok 1000 sing Taman Sari. Kantun bapane ajeng Bos Lele
Bapak ajeng bos lele wong girang eman sayang selawase selawase Sewaktu masih dipimpin maring Gusti Sepuh Kang, kabeh rakyat Mataram jareng basane gemah ripah loh jinawi. Bener. Murah sarwa kang tinuku, subur sarwa kang tinandur. Iya. Tapi pas dipimpin maring Gusti Pangeran Sunan Mas, rakyat Mataram Kang jareng basane ngajak maratan jagat, ngejerit maratan langit, sesambate aduh lara kelawan pati Kang. Jare kasing diarani pemimpin bisa kirang ngayomi, nglindungi lan layani kelawan sing dadi rakyate Kang. Bener mengkonon sedulur. Masudin sarenuk ipun sing duwe kedung neng minangka ponakane Mama Dalang Haji Rusdi. Jare kasayap jare kamelas Masudin nok ipun sing duwe kedung neng ponakane Mama Dalang Haji Rusdi sampun lahamu Bunten Ari dirasa-rasa diperbedakan mak emang bener mengkonon. Cuman sakian niku segala keputusan apa bahkan anak ning Gusti Sunan Emas. Segala pemerintahan apa baik gaya kuon akeh pajak sehingga wite murah saking dilarang-larangaken. Dilarangaken bener. Masyarakat kusakin Kang pada resah. Ya punten ya Dik, artinya monggo pendapatnya kula. Iya, iya. Ya lamun bisa kakang kula ki ya pengen unjuk rasa yen priwe bae kira Gusti Pangeran Mas lengser dadi pemimpin. Bokat sampean duweni gagasan, sampean kan duweni wewenang. Ya laporan kakang kelawan sing dadi pemimpinnya sampean. Ampura sedurunge Rayi. Iya. Duwe kekuasaan, duwe wewenang soten mau sanalika isun dadi adipati. Balung jagung yen wis dipikiri kaya tunggal ning pikiran mimiku Taman Sari sareng mimerat wong kirang kedik mimi ulis keding sing paling sayang Mas Haji Wadi sing duwe gembok 1000 minangka sing Taman Sari sedulur dewe la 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 la. Wah Kang waru garapan berontak mah mau kok kulab mong melua. Mau negak kulak kuis lah. Pengen menang baik, pengen jadi rakyat biasa baik lah. Soalnya priwe. Iya. Bakal lawan wong gede iku Kang. Cilik ening lah, gede ening pati. Lah. Priwe sih Dik? Wes masih meninggal urusnya dilanjutakan. Masih meninggal jadi rakyat biasa baik lah.
Lamun ora dilanjutaken iki pemerintahan Mataram, rakyat Mataram bakal dadi apa Kang? Memang kula sanalika mau ngabdi ana ing sejerone pemerintahan kraton dalem Mataram, duweni wewenang, duweni kekuasaan kelawan rakyat, tapi pada waktu sekian Kang, ya kula ki ya ora bisa mbela kelawan sing dadi rakyat. Apakah sampean Tegal tak Kakang Adipati Kertasurane? Sakian mengkenen batur lan uga sedulur ya. Iya. Artine sawise kita sekabeh iki mungkin wis dinyatakan sebagai buron kerajaan Mataram, ya kita ki wis sah dadi rakyat biasa. Sing maune isun mungkin adipati ya sakin mau wis dadi rakyat. Saliramu kabeh sing maune prajurit wis dadi rakyat kanggo matengaken sawijining perjuangan, kerahasiaan sawijining perjuangan. Mulai saat saiki kita sekabeh iki ayo berbahasa kaya wong biasa, ngomong kaya rakyat maning supaya aja ketenger yen baik kita iki mantan wong keraton. Iya, yes. Udah. Sadar beling di Kang. Pribe sih? Batur sedulur ki ana sing kurang gini ora Kang? Ana sing kurang? Iya Kang. Iya. Seregu biasanya ana wong nenem 7 ngatut isun sebagai komandane saking kari 5. Apa sih ketinggalan? Apa sih men di batur kula kuno ya Kang? Ari cuma ketinggalan si beli dadi masalah. Sing diwatiri sawise kita kabeh dicap sebagai anak buah Pangeran Suryalaga, kang minangka adine Ratu Impun, sing beli terima keberadaan Mataram sing kaya kenen, kita kabeh kan wis diincer arep ditangkep. Apa mulane kita sekabeh melayu ning tempat iki sing dadi masalah kurang siji. Lamun ora salama sing duwe aran Jaka ngono Kang. Jaka ya. Aduh ora Tegal temen kini Kang kula ki dadine. Ari masalah beli Tegel sirayi sing arane perjuangan jarekah jer basuki amama upea tanana dharma mangrewa. Artinya sawijining perjuangan pasti ana pengorbanan. Cuman ana sing lebih dikhawatirkan nomor siji rahasia perjuangan kita karo Gusti Pangeran Suryalaga ya bakalnya keweruan lamun buka si Jaka. Apakah ayu dilalari balik maning takang supaya ketemu? Waduh, aja gerek menurut isun malayi ya senajan loro Tegal mungkin tapi bagian priwe baiga masih kudu bersyukur masih ana 5 hilang siji ya singarane perjuangan ya kayak kenen. Ya terus priwe lamun toh kaya dene sing ketinggalan bature kula atur tiwas atau awe weruh kelawan sing dadi prajurit Mataram mengko kuya bakal kepriwe kedadiane Kang. Ya jang jari batur sedulur langkah apa sing kudu dimet sawise si Jaka iki ya senajana dugaan tapi pasti ketangkep nang pihak keraton. Mengkone rahasia bakal kebuka termasuk kula kelawan sing dadi pimpinane kula kaya dene Gusti Adipati Suryalaga Kang. Ya hari persoalan korban harta, korban tenaga termasuk nyawa sadurunge kita sekabeh iki memilih jalan hidup artine melu ning Gusti Pangeran Suryalaga berarti wis diresikoni. Tapi sing dadi masalah watire buka sehingga bisa mengakibatkan kegagalan ing dalam perjuangan kita kabeh. Wah, ya mengkonon makang ya siap maju maning Kang. Hari mengkonon masa kayu-kayune wong ada. Iya, jare rayi pribadi. Monggo pendapat ya kula makang. Kula pasrah kelawan sampeyan, kelawan Gusti Adipati Suryalaga. Memang kula ora bisa duweni wewenang Kang. Rasa kula ora Tegal sungkan rela pati korbaning jiwa Kang. Kula pengen balik maning tepate anak ing kraton Mataram, tapi kula ora duweni wewenang Kang. Kodikit isul ngerti ning perasaane rayi ya wong nom
ya umumnya wis ora srante ora sabar. Tapi bagian priwebega kayak dene mau raya ngomong manut ning isun sebagai adipati Kertasura. Iya. Artinya ya senajan mantan masih tetap dihargai. Tapi kita pun dua pimpinan maning. Aja gerek bertindak di luar kepemimpinan Gusti Pangeran Suryalaga. Mulane saat saiki rahasia keberadaan Gusti Pangeran Suryalaga ya sampean mah kudu weruh tapi lung tulung aja kanda karo rakyat biasa. Watire informasi keberadaan perlawanan singananing kerajaan Mataram iki bocor rai. Saat saiki Gusti Pangeran Suryalaga keberadaannya ananing gua Kertasura. Mulane sadurunge bertindak kanggo nyelametaken sedulur kita si Jaka sing mungkin kemungkinan besar wis ketangkep nang prajurit Mataram. Ayo bareng-bareng laporan langkah apa sing tentunya arep diperintah nang Gusti Pangeran Suryalaga. Mulane ayo rai bareng-bareng karo isun ngadep ning Gusti Pangeran Suryalaga sing ana ning gua Kertasura. Ayo rai ijang itu pindah isun. Tekan tali wandar putih sapa kari rebutin sapa kari wong Taman Sari sampun alih. Mas Brandy si duwe cinta sejati sareng nok warcini keding matur kesuwun Brandy minangka sing duwe cinta sejati sareng nok warcini keding sing paling eman nok warcini matur kesuwun. Saking eman kula wong seduluran Mas Brandy sampun lali. Sampun lali senawase sing duwe cinta sejati ngentun nok warcini keding sing paling eman dewe Ya Allah Gusti Kang Maha Suci. Yen dipikir saya kepikir, yen dirasa tambah kerasa. Ning kehidupan rene isun ni waktu saat saiki nyiratu himpun. Ana seneng kurang bunga. Senenge sawis membangun bahtera rumah tangga kelawan Raka Mas Prabu Sunan Mas. Urip selalu bebarengan. Sampai-sampai diupai salah sawijine kepercayaan kelawan sing dadi sudarma wong tua.
Bredi minangka sing duwe cinta sejati sing paling eman sayang dewek sareng Nokwarcini Keding ora bakal lali selawase ora bakal lali selawase Bredi Nokwarcini sesampune matur kesuwun kaya dene Kanjeng Rama Prabu Pangeran Puger menyerahkan kekuasaan ananing Ketap Mataram. Memang beli tepung kiri kelawan dene isun. Kaya dene keturunannya Kanjeng Rama. Dudu isun dewekan. Kaya dene Rayi Pangeran Suryalaga. Uga kelawan Rayi Purbaya. Cuman isun anak kang pertama. Ang mantak semono kadene Kanjeng Rama nyerahkaken kepercayaan kelawan isun sing dadi keturunan. Sing saat saiki diserahkaken maning kelawan sing dadi sinandingan isun. Kaya dene Kang Mas Pangeran Sunan Mas. Ananging sing mantak dadi kurang bunganing pamikiran. Mataram ning waktu-waktu kin lagi ora aman. Pirang-pirang kejadian penggarongan, pembegalan, termasuk pemerkosaan. Kantun Mimi Adela Keding Mimi Adelia minangka sing duwe bos Brili si desa Lea Dewek Mimi Adelia si duwe bos Brili sing desa Lelea matur sing akhirnya isun penasaran merintah sekabeh prajurit-prajurit kang ananing Mataram kanggone menyelidiki siapa sejatine sing wis gawe geger ananing bumi Mataram. Nyata-nyatane dudu wong liya dudu wong sejen dulalen sedulur isun sing wis gawe titik permasalahan keonaran ananing bumi Mataram. Keding sing duwe banyu ireng Mimi Kaer minangka sing duwe banyu ireng sareng Mimi Adelia sing duwe bos Briling sing desa Lea eman sayang selawase ketun Mas Haji Wadi sing duwe gembok 1000 saking Taman Sari sareng Bredi sing duwe cinta sejati sareng Nokwarcini sing eman sayang dewek aja lali
Rayi Pangeran Suryalaga bokat beli tekang semono pikiranane sekedua bangga sekedua gawe bagus ananing kota kerajaan Mataram jungjung derajate Sudarma wong tua ari kiyen dirusak dewek lawan putra saking Mataram. Hitung-hitung kanggo ngormati Mamaku Taman Sari, Mamaku Taman Sari ingkang kula hormati, uga sekabeh para seniman seniwati, akeh seniman bahkan ing kene ku. Kanggo ngormati sing lagi pentol lewat live streaming kerja bareng, Mas Obay Setio, Mas Obay Studio sareng Chandra Kirana Official, iya. Kanggo mamalan mimin okasi sindu lemah ireng. Kanggo Kang Kaji Jono minaka Papai Nok Rahma sareng Mame Nok Rahma. Kenangan indah masih keelingan mamaku, janjine pasti kula karo sampean sampai kapan Mas madu janji ning tenda biru sarang langkah kabare kacung gempil sunarep nyusul aduh isin marege kang dalang tori kayang kenen wong demen kelingan bae Kang Kaji Jono angel pisan mata digawa turune tenda biru lo sarang jadi kenangan mamaku Haji Orpeni waktu kula jemenan karo sampean tenda biru lo sarang sing dadi saksi Mas Raden Haji Yayang selawase kula ora bakalan kenangan indah masih kelingan mamaku Haji Orpeni janjine pasti kula karo sampean papehan doko sampai kapan Kang masih kebayang Bos Chandra Kirana madu janji ning tenda biru lo sarang nang apa sekian mamaku langkah kabare mamaku Taman Sari sunarep nyusul mamaku aduh isin mareke mamaku Taman Sari kayang kenen wong demen kelingan bae mamaku Taman Sari ibuku angel pisan mata digawa turune sinten bapak tenda biru Pak RT 10 lo sarang jadi kenangan Mama RT 10 waktu kula Mama RT 10
dadi saksi selawase Mama RT 10 kula ora bakal lali wis lawas sekian kula kelangan Mama RT 10 ngandi bae Mama RT 10 anane kasih pujaan Mamaku Haji R.O. Pendi ribasane Mama RT 10 sarung ilang aduh kakang sing tak sayang Mama RT 10 ucul sing tangan tinggal kenangan nang apa sekian langkah kabare Mama RT 10 sunarep nyusul aduh izin marek ke mamaku Mama RT 10 Mama RT 10 Mama RT 10 sarung ilang Mama RT 10 Mama RT 10 paling eman ucul sing tangan Mama RT 10 tinggal kenangan lamun sarung ilang Mama RT 10 bisa luru maning mamaku mimiku yen wong lanang ilang mamaku mimiku bisa ganti maning mamaku aduh keder milih mamaku durung anak sing cocok bae sinten mimi najan ake wong lanang memeli kula watir gampang hilang memeli Mama RT sampai sekian Mama RT 10 kulane masih ngenteni mamaku mimiku mamaku ngandi bae mamaku mimiku anane pujaan hati mamaku mimiku dikawaturu sunli lali mamaku mimiku sing paling eman mimiku ucul sing tangan mimiku tinggal kenangan Mama RT 10 lamun sarung ilang bisa tuku maning Mama RT yen wong lanang ilang bisa ganti maning aduh keder milih mimiku durung anak sing cocok bae mimiku mamaku najan ake wong lanang Mama RT 10 kula watir gampang hilang Mama RT 10 wis lawas mimeli sekian kula kelangan mimeli ngandi bae Mama RT 10 anane kasih pujaan Mama RT 10 sing paling eman Mama RT dikawaturu sun lali kula pengen dadi siji sampai ning endi mimiku kula mulati lamun sarung ilang kacung gembil bisa tuku maning mimiku yen wong lanang ilang Mama RT 10 kudu ganti maning aduh ngedar milih durung ana sing cocok bae najan ake wong lanang kula watir gampang ilang wis lawas Pak RT kulane
masih ngenteni PRT 10 ngendi bae mama RT 10 anane pujaan hati mimiku Mimi Ratna dikawatur Mimi Ratna sun beli lali mula pengen jadi siji sampai ngendi kula ngulati senajan dilali-lali angger bebli bakal bisa lali singaran pikiran ning waktu-waktu